Gendalo niki warga desa. Kowe kira semelang apa piye nek digerek ngono. Ambruk ndono lho kowe. Lo kan diterima dengan senang hati. Oh, ya. ya sakare. Ya nek diterima, nek dinengkeng ini ya tiba dhewe aku ya ning. Iya. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh wis saiki wani salaman. Sudah lho. Sesuk nek takon, "Ayo Elisa, ngaduk langsung mencolot." Kae lho, kene nggo rok kae lho ditampani. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Langsung aku tiba ning ngono ki nek ada mlungong ngene iki ra ditampani. Oh, ditampani. Ya benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo